Yo, alhamdulillah lho Tono. Nggawa kuwi sekitar sekintal 30 kilo bareng. Sekintal setengah reneng ning PD. Munggah tunggangan meh detik-detik ora kuat. Nang jero ngesor ae. Iki tekan dhuwur slamet. Ning ngesor ono kae dalane ora ketok. Dalane kan petunjukan kuwi mlongker dalane mlongker. Iki lereng nang puncake. Puncake nang hotele tapi ora nang menungsane. Hotel-hotel mana. Medem mesin sik. Semese Satria kaya entut munggah ora. Anu. Metu kabut ning ngene. Iki kok eneng pitik, eneng kene iki nyeloto wadi pitik nang pucuk alas. Ora nang omah. Ora nang gung lewang-lewung. Kok eneng pitik. Ya wis. Donga-dinonga ya teh ya kowe melu sapa kowe ning kene bosmu eneng apa ora? Aku mampir leren kene tek pitik. Kesel. Ngedem mesin.